Nebut pahlawan putri Sri Huning Mustika tuben makelak ngidung tuban putra Kanjeng Lawe Mas Nanda. Piye? Jenengan kok manis banget to, Mas. Alah. Aku krungu omongan ngono ki kok percaya. Alah, mbel. Wong wedok kok manis mendak, Mas. Alah lek ra duwe-duwe ya omong nggih keset ndasku. Mas. Nduk, wong wis pengalaman ngono ki wangsulane. Nggih. Aku ki wis capek. Yo. Tapi ora galau ya, Mas ya. Alah wis gak. Aja. Nangis sing keneng-keneng aku. Oh, mboten nangis kok kelilipen kok. Bagugu. Banget temen ta ya. Yo, tutuke. Tuk pranggung bojone karo nunano bebilo wiratmaya Jenengan kok entek mburiku to, Mas. anget to. Oh. Lah niti lah. Ngono ora cuwile. Jenengan ki apa yo? Anu sajake pun koluke. Ulane kok koclok. Mboten. Ya, Dut. Anu. Ayo. Tan burung. Tan burung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Yo, ditayungke jogetan sisan. Dadi kendangi Mas Pandu. Iya, Mas Pandu. Iya. Ya sak Gonggomina ya. Nggih, ayo. Yuk. Ya, Duk.
wong ayu. Dalem. Dalem, Mas. Mas, dalem. Dalem. Mas Nandra, dalem. Oh, gandrung kok pencak. Kowe iki arep gelut gandrung. Lah ngendikane kan de wong ayu. Lah kula dalem Mas Nandra. Kowe kok capek ngalem. Etok nek. Yo. Ya niki gila tenan deh. Yo. Monggo Mas. Pepucaning ati. Ayo sing romantis, sing romantis. Iki roman, lagu roman. Cedhaki. Cedhaki gandeng. Ayo mut. Ayo. Aku nek diparani aku emoh. Iya. Enggak apa-apa marani kijing. Ayo. Iso marani kijing iki lho. Aku marani kijing jenengan ngisor kijing kok. Sing ngomong iki lho. Sing ngomong iki. Oh, saya ngomong iki to. Oh ya sorry, Bos. Kupinge bosok. Apa ya, Bos? Tak baleni. Aku mbone kijing. Wah, wis kadung lara dibaleni. Wis jeruh. Ayo. Ayo, di Roman. Ayo Roman. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Tangane nyekel. Digandeng nah. Ayo. Nah. Gandengen. Walah lah kemaki. Mripate buka ra. Tak gadeng. Ora gelem gadeng tak gaden kowe. Gelem. Apa tangan. Wong ayu. Iya. Andai kurang ajar, dadan ayu-ayu denek rupane kaya jati. Bosek. Sing ngonekke aku kaya jatil sinten? Sing ketikan Ora kaya sing ngono ora. kowe kok ngono to Mas Nanda. Kowe kok ngono to Mas Nanda. Aja ngono. Ayo. Kaki. Senengane asal pian. Ayo kaki. Yalah. Ayo Mas, silet jaran. Ya iki. Ayo. Duh dewa. Ayo. Jawata agung. Welas sono mringwak mami. Digandrung kaya wayang. Elok tenan Mas. Kaya wayang wong gandrung kae lho. Iya. Iso ora? Nek rung iso tak kon nyontoni. Contone dene saged lho. Kowe njuk dicontoni sapa? Iya kowe. Iki sapa? Mbok anggap sapa iki? Kena Iki mbok anggap sapa? kernet no. Sinden kok kernet. Tak nek rung iso tak kei conto. Nggih derek saged kula. Sing nyontoni kowe njaluk sapa? Pakde Gareng. Oh ya. Mas nyontoni gandrung wayang wong, sing lanang jekeng. Aku wis ngejokke surat izin. Aku karo dokter ora itu duwe wong. Sekedap to Mas Bayu Waji. Lah nek kula digandrung kalian Pak De Gareng lak ya remuk to. Lah wong aku ki wis tuwa kok dientuke karo iki sing nyekel pasar sapi iki lho. Pas sing nyekel pasar sapi iki sapine kok, Bos. Wah ya sapine. Ayo gandrung. Gandrung, Ayo. ya. Gandrung, Bos. Ayo, Bos. Jengkeng. Nah, lugu jengkeng. Madu porono walik. Ayo. Nah, terus kuwi Mbak Mutia ki. Lah. Aja ngono. Kowe iki napa to? Kowe iki kaya atlet pencador malahan. Lah kok pencador iki piye? Pencador piye? Pas tenan. Lah kok kaya pencador iki? Sabar. Mas, wong wedok sikile metu jalune, Mas. Kaya jago. Ayo, kuwi wong wedok sing anu kuwi, apa kuwi sing cekatan mergo ulune sikil akeh. Perkasa kok, Bos. Yo. Kalih nyambi manol. Ya, besok kapan katakan? Genti, Mbak Mutia. Ayo. Besok kapan katakan? Besok. Jejer. Jangan
lan wong Lah oleh. aku tak bali Ojo. Ojo. Muta. kok sik kok mutno ki piye to Bos Muta apa mau? lah kok mutno ki piye Maksudku kowe iki aja mutung. aja mutung lek jenengan lek ngendikan mutno ngono kok Bos Maksudku ki aja ayo sing apik. Iki cakare iki ditutup sik. Yo. Jejer lan wong yo. jejer lan wong bagus Kok burine jebles iki? Aduh. bledos kowe iki temamo tak dhuwur karo Bos Aku obah we kowe pisan kasoba ki tak dhuwur Ayo, Bos. Ayo. Nano. Ya nan upama Sira nah kodo ya tanpa prawu sasat sarah ing Jaladri. Mriki Mbak Santi rene nyedak rene. Ayo nyidam, ayo. Nyidam syariat moro. Turun nuwun, ayo sing nembang Mbak Santi. Nan kowe medun nan. Lah kula nggih medun. Ora no. Oh kula mboten medun. Panjenengan beksa tayub karo Mas Gareng. Oh ngoten. Nggih. Aku izin Piye to kok izin? arep kerokan. Oh ning Salatiga pirang jam wis langsung masuk angin ya. Lah wong nadawe ra nadingi aku lho. Kebaya iso seragam ah gumenan. Iki kiai sing iso menyesuaikan iki, Mbak. Oh, iki alhamdulillah. Loh, tadi kan aku tadi sore tanya sama suamiku. sok siji. Mas Alfian. Oh, alah. Oh, alah. Lian. Loh, alah. Lah wong Mas Alfian ki wis duet karo aku barang kok ya, Bos. Oh, dadi kowe ngeculke Lia ki mung arep entuk kebokan Igoro. Kosek. Mbak Lia wonten mboten? Ae. Sing pundi? Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Lia. Aku namung kucekan lho, Mbak Lia. Aku ora napa-napa. Wis piye, bisa jadi Kiai Slamet kene ora loro koyokmu. Kok le sak. Padiake kebo lho, Bos, Kiai Slamet. Bisa dari Prauto. Ayo. Ingan maneh terus kelingan ramah kebojone asih sayange karep ati La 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 la. Hey! sayange Oh, awas. Awas gandul. Awas gandul kok. Ini bedok ngomongnya bahasa. Yo! Elal. Elela lela le. Ala lela. Lela lela. Rambu alas. ijo sing digagas duwe bos Gandul. Walah. Ayo Mbak Mutia. La la le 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 la la le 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 la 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 la. Wo.